Hari ini SD kita kelas 4 atapnya ambruk. Nah, ini ambruk, Pak. Ambruk total. Buka, Pak, dibuka, Pak. Iki cukup ya Mas Delalae. Welah, ambruk ngene. Kok kaya diatur ngono ngenteni. Ngenteni nek bar iya. Wis, iku lah bahaya lho Pak, sing iki Pak. Iki ora diambrukno sisan niku. Iki sithik iki. Lah nggih. Hancur. Alhamdulillah tidak ada korban. Pak Samlan. Gimana Pak Samlan ini Pak Samlan? Eh, gimana nih?